The best performance by Alredo Repeat Party Remix. Woi. Sony kepala kembali di Sony. Sony apa? Hah? Sony apa? Sony babi kae lho kepala. Mau kenapa nih babi kak? Kanan sore kayaknya. Ini Kanan masuk. Ini terpaling dia. Oke ini toh. Barang wong Nanti loh. gitu. Tidak. Kayaknya angkatan sore sampai. Kayaknya mulai pertama kali. Kita tinggal susah kegemangan karo pun. Wes tak nek kok ora apa-apa sak-sake aku. Sake karo koyo. Aku sake karo koyo. Remine reguler wae. Wes to. San. Ah. Kake kene kenekmu. San. Mangan aku. Mangan sakno aku. Wis remine reguler. San. Kene ora puter wale. Sup. Sony mau budi dah. Sony.
panan jambu iki terus didoli karo kang dagang-dagang sing nang merah ya terus jambu iki wis. Terus makin kerja susah terus. Yang Jogja, Klaten, persiapan. Sampai di gaza sih ya. Le, ngarep pisan, Le. Oh, ini aja. Alhamdulillah. Apa kayak? Kamu sini udah, kamu sini lah lihat. Apa? Selain metu 57. Anak Isa pesan apa nih? Sekolah. Kembang
kuwi namanya Tigo Penduro ah. Iki aku ora ngene info maneh. Man. Ya aku nenek info coba tak hubungi iso enggak wong. Pak lari nganggo pak lari ngopo? Saiki iki susah-susah gampang ya. Nek zamanku sih aku teko isu langsung di apa awan langsung kerja aku. Kowe dhisik paling kuburan sih.